Assalamualaikum. Sugeng pinanggih malih kalian Pak Yadi. Materi kebudayaan Jawa bab seni karawitan. Seni karawitan niku ing antawisipun wonten gamelan. Nah, nggih. Gamelan teng pulau-pulau Indonesia niku wonten gamelan, wonten ning Jawa nggih. Sumatera, Kalimantan, Sulawesi wonten kabeh. Ning sing paling komplit Jawa. Mligine utamanipun Yogyakarta kalian Surakarta. Nah, gamelan niku teng kelas 1 loro kok nate disinau nggih ning simpel banget. Nah, kelas 3 niki diterangke luwih ombo malih nggih. Gamelan, gamelan Yogyakarta Surakarta. Gamelan wonten rong laras nggih. Laras slendro lan laras pelok. Laras slendro niku cirine nek tengen sarung demung 6 ji ro lu mo 6 ji. Nek laras pelok ji ro lu pat mo 6 tu. Dadi bedane nggih notasine utawi nadane slendro leh pelok niku nek teng sarung demung nek slendro mboten wonten papat lan itu ning nek pelok wonten notasi utawi angka papat lan pitu. Terus kejaba ngerti bab gamelan nggih. Carane nabuh gamelan yo kudu alon-alon nggih, wonten tata krama utawi etika nabuh gamelan. Mboten gamelan iku kedah lampah dodong. Lajeng pas nabuh gamelan mboten pareng rame. Terus pas nabuh gamelan sukunipun utawi sikil kedah sila. Nggih, sila. Upaminipun iki sikil tengen iki sikil kiwa kedah sila ngeten iki. Nggih, mboten pareng bujikan dewi-dewi, mboten pareng rame. Terus nabuh gamelan niku kudu dipekak utawa dipencet. Nah, ngeten iki. Ya, bar ditabuh dipencet utawa dipekak ngeten iki. Ben suarane iso gantian kanthi resik. Terus istilah nabuh gamelan ora dipukul nggih, ndak kaya bodem ning ditabuh. Nah, ngeten. Terus biyen jaman kelas 1 loro jeneng-jeneng gamelan mung sederhana, jane ukeh banget. Nah, teng kelas 3 niki jeneng-jeneng gamelan kedah ngerti sedaya nggih. Ing antawisipun jeneng-jeneng gamelan niku wonten gong, suwukan, kempul, kenong, ketuk, kempian, bunang, bunang barung, bunang penerus, selentrem, gender, gender iku atur gender barung, gender penembung, gender penerus, lajeng demung, saron, peking, kendang beduk, kendang batangan, kendang ketipung, siter, suling, rebab, kecer, nah, kemana, lan liyo liyane. Ini yang penting niku komplit utawi genepe gamelan niku jenenge gamelan gedhi. Kula kinten bab tepungan jeneng-jeneng gamelan kula anggap cekap riyen benjang kula sambet bab komposisi utawi skema gending bentuk lancaran nggih kelas 3 pun pengarah teknik nggih ngaten riyen nggih. Assalamualaikum.
Moms and Dads sedang mencari sekolah yang nyaman dan berkualitas untuk si kecil? Hari ini telah dibuka penerimaan siswa baru Playgroup dan TK Terpadu Budi Mulia II Seturan. Dilengkapi dengan fasilitas yang lengkap, playground luas berstandar Eropa, kolam renang, ruang kelas yang nyaman dan luas, ditambah dengan kurikulum bilingual Islamic Montessori yang dikemas menjadi kurikulum Budi Mulia II, menjadikan belajar tetap menyenangkan. Sesuai moto kami, bersekolah dengan senang dan senang di sekolah.